laras. Yuk. Yuk. Oh iya. Yuk. Oh ya, yuk. Oi. Oh ya. Eka. Bendera katondo wis kumitir sumapat cara pawurahan umur sarane tan ana wadya ingkang katisir sedaya mirati yo sekutku prabu. Yuk. Ya bendera katondo wis kumitir sumapan cara pawurahan umur sarane tan ana wadya ingkang kacisir sedaya mirati yo sekutku Ambon. Oh iya. Ibnu yuk. Oh iya. Oh ya. Epic. Yuk. Oh ya. Udit. Oh ya. Epin. Komplek. PP. Pon pena. Yuk. Apa? Yuk. Oh ya. Yuk. Oh. Rangga penceng Eka senyumnya mana ya arah
iya. Iya. Oh ah. Oh ya. Oh iya. Oh ayo. Iya. Iya. Oh ya. Hara. Lari plek. Eka, kompak. Memang untuk Anda. Senyumnya mana? Yes. Senyumnya mana?
Kalau kae jadilah jadi sama ya la la oi neng pinggire Ngalor kidul kawanane gendul Lewi Naral. senadyan kaya ngapa manungsa mukti sakrika lan jangka Gusti kang paring la kita saterma lampahi Coba Mas Nova.
Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima. Gotong royong sifat kebrayan kang luhur, gotong royong sifat kebrayan kang luhur. Urip moncer teter tumindak kangimo, urip moncer teter tumindak kangimo. Yo.
besok sore Tapi kok yo kebanget dipikir orang Oh wing kecil manyo Oh wing wong ayu tapi ora apa-apa. oh ya Os os Terus os yo oh ya. yo ya ya yuk ya yuk terus oh ya warung kaya kaya nek pinggir ati ikak pamine jagong dianteni ora bandingane nanging ember iki wontengan lungguh jejer tangga kangen baru gaya gaya di gaya ate ekak wis betotong sing ana meneng wae kembang sukat mekare sore aku mumet mikirke kowe yuk Ambon yuk oh ya terus oh ya ha yuk ya ha yuk ya ha yuk ya hei yo yuk rangga oh ya yuk
Oh, ya. Sora-sora kakakku Sora-sora kakakku Sarane kanyo diteturongyo asale saka dilaraskan Oh ya. Oi. Hey. Oi. Ah. Hey. Ah. Sorak-sorak, sorak aku buru. Sorak-sorak, sorak aku buru. Saran dengan patyo, nike turonggo. Asale cite, laras sekokan bondo. Oi. Ya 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 ya. Oi. Happy happy. Oh ya. Ya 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 ya. Yo. Tambah nih tambah nih. Iya, awas, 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 awas. Loro, loro, loro. Ayo. Yo. Ayo Bun. Ana sing detik, ana sing detik. Oi. Oh ya. Yo. Hey. Ya. Tambah nih, yuk. Ayo. Yo. Yo. Yeay. Oro, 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 oro. Yo ya. Hoi. Yo. Yo yo yo. Yo. Ayo. Iya, iya. Oh ya. Yo. Yo ya. Udin, Udin. Yo. Yeay. Yo. Yo yo. Dapat stiker Yo. baru. Yo. Dapat stiker baru. Yuk. Yuk. Sudah bobok semua, Mas. Sudah bobok semua Mas Pur, Mas Kuncung, Eh. Mbak Rizka, Anjir, Mas sudah. Apa ya? Bud. Mas Junanto. Mas Yun. Mas Yun. Niki lep ajeng nangekke pripun Mas Yun? Ditangkeng ngucara apa iki, Mas? Wis bobok kabeh iki.
Bawa Arep rasan. dilangsung mau po apa sik son? Heeh. Dilangsung sing endi? Oh manut. Dikasih manten-mantenan Mas Kunco. Ya, Berarti ra manten tenanan iki berarti. Dipancal ya Mas Soni. Pokoknya manten-mantenan lho iki aja tenanan sik. Aja tenanan sih. Aja. Berarti iki mengitung-itungan. Tiwas-tiwasno tenanan nek jebulno sing kono ora. Wis, alon-alon wae. Heeh. Jangan serius-serius. Oh, kita kan cuma bercanda. Nah, kan iki penak banget le bobok iki kok ya penak men to ya. Sekarang ya ini iki jam-jam tidur siang kok ya. Nah, iya bener. Ambon kuwi lho angler tilekno. Bon. Oh, san. Hehe. Wis pokoknya mantan-mantanan terus. Cinde Laras. Yuk, yuk. Ajang kedua lene kon. Aku kawan ragam tangkap pangan. Cobalah cawe lemas ratur aturan. Sopo sing ngajak wong murah-murahan. Aku pengen mung kanca-kancaan. Masa tahun Syukur bagi wong gelem-geleman. Dibacutke terus pacar-pacaran. Iyo, ayo cep. ayo Mas Farid. Ayo dek, ayo iyo. Say, masak tau, masak tau. Kelihatan bener-beneran. Kalau Iya, aku coba-coba. Lagi berpikir kawin-kawinan. Kan suci-sucinya. Oh, bisa terus manten-manten. Cinde Laras. Cinta dengan lantaran seni. Asli Kalimantan. SPN Audio Sound System. HD Busana. Lihat di make up. Ada kunceng JK. Udah. Rizka Nalurisa. Ayo yuk. Sopo sing nganggep
Asik Mas Soni. Penak ra? Waton pancar Penak, ngono kuwi lak ya Kak. penak Iya, to. kandhani ya. Iya. Ora ana sewengi lho kan Mas Soni. Heeh. Sedih lho. Wingi aku ngelis apa wae to, San? Oh dilis Ngelis apa kabeh. wae aku wingi? Dilis kabeh no. Kali ning asmara. Oh iya. Tak tunggu balimu. Oh iya. Saya tali ning sik. Saiki apa sih? Tali ning asmara, Mas. Dinggo naleni sapa? Sing ambek taleni sapa, Hud? Piye? Sing ameh mbok taleni sapa? Aku tak bongkok damen wae ya. Sing kepenak ling gowo. Ah iya. Heeh, bener. Iki mau ki kepiye to kronologine iki mau? Kronologine kepiye iki mau? Yalah Jan. Yuk. Alah alah. Asoy. Komplek, komplek. Apa salahku nganti kowe ninggalke aku Ora salah. tanpa sebab alasan dadi karepmu tega ning ati ning asmara apa pancen wis ana wong lanang liya Ayo yo. Cinde, cinde laras. Cinta dengan lantaran seni. Oh ya. Ayo cuk. Apa salahku nganti kowe ninggalke aku? Iya. Alasan dadi karepmu tega ning ati aja tinali ning asmara apa pancen wis ana wanita Tali ning Sorry, rada asmara lali. sudah. Mas. Pripun Mas Dapa? Lagu lagi apa ditarik Mas Dapa? Oh, nggih, ditarik dulu. Tarik dulu, monggo Mas. 3, 2, 1. Cinde laras. Ayo. Ayo. Klosot nih, klosot nih.
Kelasan nih kelasan. Oh ya. Oh ya. Mas sudah.
Pripun Mas Kunjung? Lise lagune apa dia? Lise lagune. Ah. Oh, nderek Bapak Ibu. Mbak menawi wonten pamundutan nyapa panyuwunan Mas Kunjung. Heeh, lise dienggo babak keri dhewe mengko. Engko Bapak kira dhewe meneh. Ndak ra keduman. Heeh. Bapak Buri ndak ra keduman. Saniki open Pripun? request ya. Sinten? Oh Pak Yanto, niki. Jaga Ibu RT niku. Bapak mau request lagu Nyuwun apa? apa, Pak? Lilo. Mpun lila napa, Pak? Napa sampun lilo tenan? Waduh. Pun lilo tenan. Heeh, Cing. Lah, lila kok ya njaluke. Wis lilo tenan saja Ehud. Iya ketoke ya wis. Aku ya radom. Manut Mas Dapa jare Mas Dapa wis lila Pak iki mau. Ora Hud. Kira-kira iki nyuwun apa mundut kira-kira? Pak Yanto niki nyuwun apa mundut? Heeh, kejelasannya piye? Ketoke mundut nek kae. Oh, iso. Masa ra mundut ya? Oh iya nyuwun. Oh, toh. Oh, iso nek nyuwun kok ya. Kok ditel sepi nggonamu kok lak. Ora apa-apa rasan-rasan sithik nang mik ra apa-apa to. Ora apa-apa. Oh, di neng mek ora kok. Ora apa-apa. Enggak dirasan-rasan. Aja seru-seru. Pae sawae didel wae kenanggap jadilah ya karo sindeni. Hei, Allah hei. Wis lilo urung tahun. Wes kok aku silo. Nek kuncung ora lilo. Ojo. Ora. Nek aku wis lilo tenan ya. Oh, kowe wes lilo? Wes. Alah ya syukur nek wes lilo tenan ya. Sida iki cok sida. Apa wes ora kelikan sumpah janjimu marang aku Sinang setinta rembulan Jarene tresnamu mung kanggo aku Iyo Wis nganti se Sajane sing lila iki komeng iki. Ikhlas ya Kak ya. Kak. Bareng saiki wis teko Tumi malam nyanding wanita lijo Ora nyoto, ora ngira. Apa we medhot taline asmara. Kapok bukakan
Yuk. Oh, iya. Goyang. Yo. Woi. Yuk. Yuk. Tarik yo. Tarik yo. Kondur. Yuk. Rangga. Ayo yo. Ois. Yuk. Selamat. Rahai. Ingat. Rahai. Waktunya. Kondur. Yuk. Tarik yuk. Yuk. Go. Goyas. Yuk. Rangga. Yuk. Ayo pulang.
Yuk, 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 yuk. Kondur, kondur, yuk. Selamat, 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 selamat. Rahayu, rahayu. Yuk. Yuk. Pururu, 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 pururu. Yo. Yo. Yo ya. Yo ya. Yo. Ayo. Sedaya lepat. Iwet banget bro. Kondur. Yo. Yo. Yo ya. Yo ya. Rangga, rangga. Yo. Kondur, kondur. Yo. Iyo. Ayo. Tare Tarik. yo. Yo yo. Oyo. Oyo, oyo, oyo. Yo ya. Yo ya. Swe. Ayo. Sekali lagi. Ise. Go. Selamat. Ayo. Selamat. Ayo. Selamat. Selamat. Ayo. Selamat. Ayo. Yeay. Yo. Ayo. Iya. Yo. Yo. Oh. Salam. Oh. Salam. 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 Iya. Kondur. Yo. Kondur. Yeay. Yeay. Yo. Yo. Yuk. Oh. Oh. Ayo serah. Oh. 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 Santai serah. Oh. Oh. Se. Ayo slow. Ayo. Ayo serah. Yo son yuk. Selamat. Selamat. Tarik, tarik, tarik yuk. Kondur. Yo. Kondur. Yeay. Yo. Yeay. Wah. Yo. Se. Ayo. Iya. Oh. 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 Oh iya. Yo. Yo dibantu Pak Mas. Beri jalan, beri jalan, beri jalan, beri jalan. Bilang apa Mas Goncong? Matur nuwun. Yuk, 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 yuk.
Oh ya. Ya. Yo. Oh ya. Monggo. Panitia, panitia. Panitia Mas Yuda. Perwakilan monggo. Monggo, Mas panitia Dapa. yang mewakili monggo. Mas Dapa. Nah, Mas Dapa. Monggo perwakilan panitia monggo monggo. Yo. Yo ya. Selamat, selamat, selamat. Yo ya. Yeay. Oh ya. Yo. Oh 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 ya. Oh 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 ya. Oh yo. Yo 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 yo. Oh ya. Yo. Bandung. Bandung. Hah? Yo. Selamat, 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 selamat. Yo. Oh yes. Eka. Yuk.
yuk, yuk. Tresno Hốt dạ, ế dạ, hốt dạ lớn lớn dạ, hốt dạ lớn ế dạ. gawe guyu Tresno Hốt dạ, ế dạ, hốt dạ ế dạ. gawe guyu guyub nalendo Eka, Eka, yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Hey. Yuk. Dibantu yuk. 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 Habiskan. Happy, happy. Yuk. Kokoyo ngene abot sakane
Yuk. Hoplah, hoplah. Yuk, yuk, yuk. Push. Oh ya. Ya, ha, ha, ha. Banyune direke, Mas. Asis tunggal Bapak Malih. Iya. Yuk. Ayo yuk.
Yuk. Yuk. Yuk. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Tak yuk. Yuk, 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 yuk. Counter, counter, yo, hey, yo, ayo, selamat, yo, oh ya, yo, dipatokkan, yo, hey, yo, yo, ayo. Yo, tarik yo. Yeay. Selamat, selamat, selamat. Lanjut, lanjut. Yo. Iya, iya, iya. Kasih situ gal tambah kali. Order jalan ibu. Order nasi ibu. Langgung kaya. Langgung saya. Yuk, yuk. Lambat, lambat. Alah, alah. Aduh, Aduh. Ayo, Jo.
tak trimo lelakonku nadyan mereh jroning atiku muga Gusti paring pepadang lakonku Oh ya. Yo, Ambon, Ambon. yuk gonter Asis tunggal Bapak Malik. Yuk. ampun yuk Ayo yo, hahaha ayo. ampun Hei. Ya, ya. Yuk. Bali dhewe. Boleh dhewe. Iya. Tasih tunggal Bapak Malik.